Suratul Qasas ini. Ya, Suratul Qasas. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Qasas utawi kibab utawi ayat surat Qasas. Ya, Qasas maknane ceritane para nabi. Makkiyatun te surat iku bangsa Makkiyah. Illa innalladzi farada 'alaikal qur'ana la radduka ila ma'ad. Kecuali ayat innalladzi farada 'alaikal qur'ana la radduka ila ma'ad. Al ayat. Nazalat tumurun apa ayat innalladzi farada bil juffati ana ing juffah. Juffah niku pun di luar Mekah. Wa illa alladzina atainahumul kitab lan kecuali ayat alladzina atainahumul kitab ila qaulihi la nabtaghil jahiliyah. Wahia sabun au samanun wa samanuna ayat. Surat Qasas niku 88 atau 81 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tasim mim tilka ayatul kitabil mubin. Allah a'lamu bi muradi bidzalik. Utai Allah iku zat sing langkung pirsa bi muradihi kelawan kersane Allah bidzalika kelawan tasim. Tilka hadil ayat utawi pira-pira ayat Quran iku ayatul kitab iku dadi ayat-ayate kitab. Al idhofatu ta idhofa bi makna min lan makna min. Sifate kitab al mubini kang ngekeki penjelasan jelas. Ciri khas Quran ngekeki penjelasan ku jelas. Maknane al mudhiri. Tegese kang ngetokno al haqq ing barang hak. Minal batili saking barang batil. Dadi barang hak iku ketok banget beda mek barang batil. Natlu alaika min nabai Musa. Natlu macano ingsun nakusu tegese macano ingsun alaika ing atase sira Muhammad min nabai Musa saking critane Musa khabari Musa. Tegese critane Musa Firaun lan Firaun. Olehku nyritakno ning kowe Muhammad bil haqqi kelawan hak aysidki tegese bener sesuai kejadiane. Li qaumin kedhe kaum li qaumi yu'minun kedhe kaum sing iman. Li ajlihim tegese krana kaum sing yu'minun li annahum krana sak temne kaum sing yu'minun ku al muntafiquna sing ngalaman manfaat bi binabai Musa atau bihi bil haq. Inna fir'auna sak temne fir'aun iku ala iku kumuluhur sapa fir'aun ta'adzuma tegese sombong sapa fir'aun fil ardi ing dalam bumi ardi Misra tegese bumi Mesir. Wa ja'ala lan gawe sapa fir'aun ahla ing pira-pira penduduk Mesir digawe syi'an ing pira-pira kelompok. Syi'ah nu nanti jamano syi'an ing pira-pira kelompok syi'an tegese ing pira-pira kelompok firaqon tegese pirang-pirang kelompok fi khidmatihi ing dalam ngitmai Firaun yastatifu ngelemahno sapa Firaun taifatan ing sekelompok minhum saking ahli Misra penduduk Mesir hum utai taifah sing dilemahno Firaun iku Banu Israil iku turunan-turunan Israel maksudnya turunan Israel sing urip teng Mesir. Idzabihu nyembelih sapa Firaun abna'uhum pira-pira anak lanange Bani Israil al-mauludina kang den lahirno. Wa yastahilan murid-murid sapa Firaun nisa'ahum ing sing wedok. Sing lanang dipateni sing wedok diberbudak. Yastabqi nategese netepno sapa Firaun hinna ing nisa ahya'an hale urip. Likau libadil kahanati krana pengucape sebagian dukun. Wong tukang nyondro, tukang nebak lagu maring Firaun. Oleh ngucap inna maulud dan satemene bayi lanang yuladu kang den lahirna sapa maulud fi Bani Israila ing dalam Bani Israel. Iku yakunu ana sapa maulud iku sabab zawali mulki ka dadi sebab ilange kerajaane jenengan. Innahu kana minal mufsidin. Innahu satemene Firaun kana iku ana sapa Firaun minal mufsidina setengah saking wong sing rusak kabeh. Bil qatli lan mateni wa khairi lan yani qatl. Terus wa nuridu lan ngersakno sapa ingsun maksud ini dawuhe pangeran sing boten hikayah wa nuridu lan ngersakno ingsun annamun ento paring ingsun alal ladina ing atase wong akeh ustutifu kang den lemahno sapa ladina fil ardi ing dalam bumi aku ngersakno wong sing dilemahno Firaun tak kei nikmat wa nasalahum lan gawe ingsun hum ing alladina ustutifu tak gawe aimmatan utawa aimmatan ing pira-pira imam bitahqiqil hamzah dan aimmatan wa ibdalisaniyati ya an aimmatan. Wong-wong sing dhisik dilemahno Firaun tak kei nikmat kemudian mereka jadi pemimpin ora sekedar selamat tapi plus jadi pemimpin yuktada kang denut sapa bihim aimmah fil khairi ing dalam keapian wa nas'ala lan gawe ingsun hum ing alladzina sutifu tak gawe alwarithina ing wong sing maris mulka Firaun ing kerajaane Firaun dadi ora
ora sak marga, ora sak kasta, tapi malah jadi pewaris ketika Fir'aun tumbang. Wa numakina lan ngekei tenang ingsun, utawa lan ngekei kukuh ingsun, utawa ngekei napa cara Jawa kongang maknane tak kasih ketetapan, tak kasih kenyamanan lagu maring Bani Israel fil ardi ing dalam bumi. Ardi Misra tegese bumi Mesir, wasyamilan Syam. Wa nuriyalan merohna ingsun Fir'aun ing Fir'aun wa Haman lan Haman wa junudahu lan pasukane Fir'aun lan Haman. Lan mereka Fir'aun Haman dan pasukannya tak kasih tahu, tak beritahu. Minhum makan yahdaru, masih tak ngertikan apa yang mereka takuti ya. Wa fi qira'atin wa yara in fi qira'ah yara bi fathi tahtaniyah wa ra. Wa raf ilasma lan rafa'na pira-pira isim masalah sati kang telu sebagian qira'ah yu wa yara fir'aunu wa hamanu wa junuduhuma minhum makanu yahdaru. Wa yara lan akhire ngerti sapa Fir'aun wa Haman lan Haman wa junuduhum lan balane Fir'aun lan Haman. Nak kirae kita kan wa nuriya Fir'aun wa Haman wa junuduhum minhum saking kabeh. Ngerti mak ing perkara kang ana sapa ngake ya daruna kuwatir sapa ladine ya khaufuna tegese kuwatir sapa ladine. Minal mauludi saking bayi alladzi kang yadhabu kang dadi ilang apa mulkuhum kerajaane wong akeh Fir'aun sak balane ala yatihi ing atase tangane maulud. Wa awhayna lan paring wahyu ingsun wahya ilhamin tegese wahyu ilham au mana min to wahyu liwat turu ila ummi Musa maring ibune Nabi Musa. Wa huwa te Musa iku al maulud iku bayi sing dilairno al mazkur kang den sebut. Walam yasyur lan biwiladatihi lan ora ngerti sapa wae biwiladatihi kelawan kelahirane Musa sapa ghairu ukhti sapa saliyane dulur wedoke Musa. Ibune Musa tak kei ilham an ardi, mbok yo nyusoni sirahi ing Musa. Faida khifti mongko nalikane kuwatir sira alaihi ing atase maulud rupane Musa niku fa'alqihi mongko bu'a sirahi ing Musa fil yam ing dalam segara. Manane ya bahri tegese segara, manane segara to mriki aynaili tegese sungai Nil. Wala takhafi lan aja kuwatir sira gorkohu ing tenggelame Musa wala tasdani aja susah sira di firaqihi krana pisah Musa. Inna saat temen ingsun awai duhu bakal balana ingsun ing Musa ilaiki maring sira. Wajah itu lan wong sing gawe landat sing gawe Musa digawe minal mursalina setengah saking wong sing diutus kabeh. Fa ardu atu mongko nyusoni sapa Musa ing Musa salah satu asyuren ing 3 wulan. Layap ki ora nangis sapa Musa. Wa khofat lan kuwatir sapa Musa alih ing atase Musa. Fa wadu atu mongko ngletakno sapa Musa ing Musa fitabutin ing dalem napa kotak niku napa jenenge? Peti iki. Mutallan ingkang den tutup bilkori kelawan kor. Ki gunane kor niku lho sing dienggo aspal niku. Kados aspal kados riyen supaya air gak masuk. Riyen ra ono lem pokoke napa dikai aspal sing napa tir tebal niku. Min dakhilin saking jero. Mumahatin kang den kai limek sapa lahu kedhe Musa fihi ing dalem dakhil. Nggih dikai kasur cara niki. Wa akhlaqat hulan ngunci sapa ummi Musa ing Musa. Wa alqatulan mbek ana sapa ummi Musa ing Musa fi bahrin Nail ing dalam sungai Nil. Lailan ing dalam wektu bengi. Faltaqatahu mongko metuki hu ing nemok nggih, hu ing tabut ai ditabut, sopi hatal laili ing isuke bengi. Sapa alu Firaun. Sapa bala-balane Firaun. Ahwanu Firaun tegese pira-pira balane Firaun. Fawadauhu mongko ngletakno sapa alu Firaun hu ing Musa benak Musa ngono nggih hu ing Musa benati ana ing ngarepe Firaun. Wa fatahalan buka sapa Fir'aun wa akhrajalan ngetokno sapa Fir'aun Musa ing Musa min sanging tabut wa halate Musa yang musuh iku ngemut sapa Musa min ibhamihi saking jempole Musa ngemut utawa nyedot labanan ing susu. Ini umum mukjizat liyaku nalahum adu wa hasan liyaku supaya ana sapa Musa lahum maring Fir'aun wa alihi fi aqibatil amri ing dalam akhir-akhire dadi iku aduan iku musuh. Yaktu mateni sapa Musa rijalahum ing tokoh-tokohe wong Mesir wa hazananan dadi barang wong sing nyusahno bikin repot. Ya stabitu tegese akhire iso ngatur sapa Musa nisaahum ing wong wedok-wedoke wong Mesir. Wa fi qiraatin bidomil ha wa sukuniza husnan. Kita macane hazanan sebagian kira aduwa wa husna. Lughatan iku lughat karone fil masdar dengan masdar. Wa wa taiki guna dalam kene bi makna ismil fa'ili karena makna isim fa'il. Min hazanahu ka ahzanahu samin wi. Inna fir'auna sak temne fir'aun wa haman lan haman wa wazirahu tegese panglimane utawi PM-e fir'aun nggih. Wong kuna maknane menteri. Terus sakniki PM.
wa junudahum lan pasukane Firaun lan Haman kanu iku ana sapa kabeh khotiina iku salah kabeh minal khotiati saking salah ai asina tegese maksiat kabeh fauqibu mongko den siksa sapa ngake ala yate ing atase kekuasaane Musa maksud delalah kalahe mek Nabi Musa wa qalat lan ngucap sapa imratu Firaun sapa bojone Firaun wa qad hamma hale teman-teman nejo sapa Firaun ma awani sertane pira-pira balane Firaun nejo bikotlihi kelan mateni Nabi Musa huwa qurratu ainil liwala huwa te Musa iku qurratu ainin dadi tenange mripatku li kedhe ingsun wala kala ngedhe sira ketika Firaun kepengin mateni Nabi Musa jare bojone qurratu ainil liwala aja pateni kowe iku tetep seneng cah iku mbek aku la tak tulu aja mateni sira ing Musa asa menawa-menawa ayan fa'an temari manfaat sapa Allah nak ing kita au natakhida asa ayan fa'ana muga-muga manfaati sapa iki lan Musa nak ing kita muga-muga Musa iku ana gunane au natakhida utawa ngalap ingsun ing Musa tak alap walada ing dadi anak fa'atauha mongko ati sapa kabeh ha ing imra'ata Fir'aun wa hum halate kabeh iku la syuruna iku ora roh kabeh bi akibati amrihim lawan akibat urusane wong akeh mau sertane Musa. Terus wa asbaha fuadu ummi Musa fariqa. Wae singkate cerita ngeten nggih kula terangno. Terus ceritane Musa bin Firaun terkenal lagi. Kula tak nyinggung sithik menyangkut kekuatan kuhan. Kuhan itu dukun utawi kahin. Dadi ngantos sak mangke nggih kados mungkin sampean nate delok teng TV niku peramal-peramal yang wawancara terbuka yang terbukti benar secara internasional kados gempa di Aceh, terus ada angin ribut teng Florida, teng Amerika itu kan banyak orang peramal yang mimpi terus jumpa pers disaksikan orang nopo banyak kemudian kejadiannya ya seperti itu mungkin ya kalau mungkin ya tidak harus salah, tidak harus benar ya. Ulang-ulang lagi ya, tidak harus salah, tidak harus nopo benar. Ini rumah tenan. Kalau nanti mau tentang Fathul Bari ini penjelasannya seperti ini. Sudah menjadi sunnahnya Allah. Itu kalau kebenaran itu mesti populer. Jadi kalau kebenaran itu populer. Dan sebagian kepopuleran kebenaran itu diucapkan orang-orang yang tidak benar. Ya kalau balen malih. Dan sebagian kepopulerannya barang-barang tidak benar, barang-barang benar itu diucapkan orang-orang yang tidak benar. Saat ini misalnya Nabi Muhammad ape lahir. Iku pertama sing gosipno niku pendeta, Rohibu Bukhairah. Kita mulai kecil diajarin ketika Rasulullah umur 12 tahun, Abu Thalib badhe teng Syam, dicegat teng Syam teng Syria cara saniki dicegat Rohibu Bukhairah. Niku masyhur. Nggih jarene Rohibu Bukhairah, iki sapa? Iki anakku. Takoki, nah, niki sinten, niki anakku, sampai 3 kali. Ketika ada indikasi orang itu gak percaya, Abu Thalib sesuk marah. Memangnya salahnya apa kalau anak saya? Niku masyhur gitu. Terus jarene pendeta Bukhairah itu, semua alamat Nabi itu ada semua, kecuali anak ini anak kamu. Itu yang rusak jadi rasido jadi Nabi. Karena di Syria itu ada pohon nubuah, itu khas. Pohon itu akan mereaksi siapa saja yang calon nabi. Jadi kalau nabi itu duduk di situ kok srengenge ning kulon, itu wite niku dadi kok kulon supaya ngiyupi nabi. Nah misalnya srengenge kok lor ya wite dadi ning lor. Pokoke mesti ngiyupi ini. Nah sing nggo kowe ora reaksi. Itu khas napa? Khas. Tudilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Nah ini ada cerita burdah teng tiba. Makanya terus takok afi ainaihi khumratun istidharon lil alamatil khafiyah sama nama coba janji itu. Mripate didelok terus ada alamat khas. Itu semuanya ada. Problem pendeta tadi adalah sayangnya cah iki sitok kok duwe bapak. Mana Abu Thalib sampai jawab 3 kali anaknya itu sayangnya kok anak jenengan. Akhirnya Abu Thalib tanya, "Memangnya kalau anak saya kenapa?" Anak ini itu calon nabi akhir zaman. Semua alamat ada. Kecuali karena dia punya bapak. Saya kira Abu Thalib cerita, "Oh, ndak itu udah anak saya. Bapaknya mati terus tak rumat. Aku iki pamane."
Terus pendeta itu sujud, jangan teruskan ke mana? Palestina cara saniki ke Israel nanti dibunuh orang Yahudi. Terus pulang. Jadi Nabi 12 tahun itu Abu Thalib sudah yakin nak ponakane calon apa? Begitu juga orang Yahudi di Medina. Itu sudah menggosipkan nanti ada Nabi akhir zaman. Sampai orang Ansor dengar, kemudian mencari-cari orang itu siapa. Akhirnya orang Ansor ketemu Kanjeng. Itu orang tidak benar semua itu, Bukhairah sama Yahudi. Tapi ciri utama kebenaran itu orang tidak benar pun akan ngomong kebenaran. Ya sudah seperti itu sunnatullah, sama harus ngakui. Kados Fir'aun itu ngerti nak Musa hebat gara-gara dikandani. Dia ngipi ada api yang membakar kerajaannya. Lalu sing nakwil ya bener. Api itu saking pundi. Pokoknya kok kampungnya Bani Israel. Terus dari tukang-tukang sondrone diramal. Oh nanti itu ada bayi lanang songko Israel, Bani Israel maksudnya, sing bakal menghancurkan kerajaan itu. Wes akhirnya di kebijakan setiap bayi lelaki dibunuh. Dan kejadiannya benar-benar seperti itu. Akhirnya yang menghancurkan Fir'aun adalah bayi saking Bani Israel. Begitu seterusnya. Masih banyak lagi cerita-cerita seperti itu. Mulai misalnya Nabi Yusuf. Nabi Yusuf niku rajane ngipi. Ngipine asline ya lucu, cara mbok tebak dadi nomor ngipine. Nah, cara sampean tebak pitu kan pitu berarti ndak. Pitu nah berarti buntut wae repot. Ngipine rajane mau inni arasab abaqaratin simani yaquluhun nasabun ijaf wa sab'a sumbulatin khudriu wa ukhra ya bisa. Aku iku ngipi roh sapi lemu pitu dipangan sapi kuru itu. Lan roh tanduran pitu lemu, tanduran pitu kuru. Wis ngono tok. Lah tukang-tukang ngipi ora iso jawab ya mok qalu adghus ahlam apa nu kembange kuru gloyor ngene. Tapi oleh Nabi Musa ketika itu pentakbir mimpi itu diakui. Nabi Musa nakwil yo sederhana. Akan ada masa panen 7 tahun dan akan habis oleh masa paceklik 7 tahun. Ternyata raja membenarkan takwilan itu karena raja punya standar untuk membenarkan. Wah, andaikan zaman itu tidak ada standar membenarkan, paling raja pun bilang, wah ngomong, tidak jelas. Tapi raja nopo membenarkan karena zaman itu mimpi itu ya seperti itu. Mane sampean aja geman nak wili apa berlebihan anti mimpi. Ya kowe nak istikharah kok ketoke terlalu ekstrim ya percaya sithik-sithik. Wong kula di kanca niku melarat badhe nglamar tiyang sugih, keluargane setuju kabeh. Mimpi roh puting beliung calon mertuane. Bondo kula. Wah, iku ngentekno donya. Langsung dibatal. Nggih Gus kula batal. Lah piye ditakwil piye wong sedurunge ra tau mimpi ngono? Sing wedok niku keluargane sugih, sing lanang melarat kanca kula. Wis mantep untuk cah ikut. Ana kiye ning ngongkon istikharah, jebule ngipi roh angin puting beliung tak kok kula takwilane napa iki? Donyane jenengan tak dilereni. Terus cah iku akhire ra biung dia, ya ngono tenan wis repot. Enggak bisa kamu karena menurut syariat sekarang mimpi enggak dibenarkan, dukun enggak dibenarkan. Kemudian Anda sama sekali tidak percaya, enggak boleh. Tidak wajib membenarkan, tapi jangan bilang tidak percaya. Karena pasti masih ada sisa-sisa ilmu kebenaran di masa lalu. Dan kira kaget neng TV-TV kan itu jumpa pers ada tanggalnya itu sebelum peristiwa aja, sebelum angin di Florida dan kemudian terjadi persis. Tidak karena ilmu loh, bukan karena ilmu sains, enggak. Paham ya? Terus itu masalah-masalah sing jari Fathul Bari. Kamu jangan menyoal alamat nubuwah ketika yang mengatakan adalah rohibu Bukhairah atau mimpinya raja-raja Romawi bahwa mimpi ada raja yang berkhitan. Kemudian Hiroklu nyari yang khitan itu siapa? Ternyata orang Arab. Berarti Nabi akhir zaman itu orang Arab. Dan itu yang ngomong Heraklius, orang Romawi. Tapi ya terbukti ada gunjingan Nabi ya karena omongannya orang-orang nopo? Orang-orang nopo? Roma. Sama harus percaya itu. Lah ya terus saniki balik malih. Liyaku nalahum adu wa wahasan. Niku kula tak singkat cerita ngeten. Anake raja niku lara baros, lara ora iso mari.
Terus dukun-dukune muni ngene, sok mben. Sing iso marekno putrine jenengan diobati wae ra mari, sing iso marekno putrine jenengan iku ilere bocah Bani Israil. Sing jenengan metukine dina iki, tanggal iki. Akhirnya Fir'aun wa Asiyah niku bojone iku di tanggal itu nyari yaitu lungguh-lungguh ning kali mergo ya ditunjukkan tempatnya, tanggalnya, terus yaitu tadi terus ada tabut. Ada tabut ternyata Nabi Musa yang ngiler tenan. Tapi ngiler Nabi Musa wah ngiler wis kasus tok ngiler. Diobatno ya mari tenan. Artinya yo piye-piye keputusane Firaun iku ya ape dipateni tapi ngerti keramate apa mukjizate Nabi Musa akhire iso dipateni. Mulane jare bojone Firaun qurratu ainil li wal. Mon bareng wis mari Firaun wis pecundang bareng wis mari kepentingan wis bar tapi raine kok rai Bani. Aslinya Firaun ya seneng ae. Suatu saat pas digendong Firaun iku Musa wis beling mulai cilik wis. Firaun dijambak jagute. Terus pokoke nang bakal diculek dijambak. Suwe-suwe diasar turunan apa? Israel. Riyen Israel ku apik, mbok Israel sak iki ora jelas tuh. Akhirnya Firaun mutusno dipateni. Itu masyhur. Akhirnya jare Asia ngucen cah cilik, jambak mboten ngertos. Ora pancen terai turunan Israel. Akhirnya saiki dites. Dikai apel ambek wowo. Musa rasane brangkang ning apel wis pinter. Asia le donga ya Allah, muga-muga Musa niku nyokot wowo. Tenan suwe-suwe Musa nyokot wowo. Gara-gara nyokot jamroh niku Musa akhire suarane alsa. Musa iku pelo, dadi nabi pelo nggih nabi sinten? Musa. Gara-gara cilike nguntal wowo. Mergo pangeran nak Musa mangan apel, oh berarti nyokote ya jarak kan wis terpelajar. Jadi karena nyokot wowo berarti cah cilik wowo be apel milih wowo. Umpama dene milih apel, Firaun mateni mergo terbukti wis pinter. Jadi goblok kadang ya penting. Ben kena disalahno pangeran lho, kula macen goblok. Mane goblokmu terusno dadi sampeyan nek kowe salah perilaku takoki pangeran, kowe kok iso ora roh aturanku ngene-ngene matur. Ngapunten Gusti. Mriki kula napa goblok. Mane goblok ku barokah. Mane kadang goblok ya penting. Wonten hadis aksaru ahlil jannah al-bulu. Akeh-akeh sing bus warga wong napa? Wong bodho. Kok hitop-hitope pangeran niku anggere kena bodhos. Mboten pirsa Gusti. Aku ora pirsa, goblok. Sak goblok pergi mboten cerdas. Lah mari jenengan paringi goblok ya, akhire mboten paham. Swarga, napa? Tapi goblok sak goleki dhuwit aja kok golek dhuwit pinter pas agama. Goblok. Iku pangeran ra ngandel nah niku. Goblok ya goblok kabeh aja kok urusan agama goblok, urusan donya pinter. Dadi intine niku Asia niku nggih rasional. Pas Nabi Musa dikengken dadi nabi, diken dakwah niku masyhur wis ngendikan wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya ayusaddiquni inni akhafu ayyukat tibun. Nak jenengan ngutus kula dadi nabi, kula kudu duwe bicara. Jadi jubir pertama ya Musa. Nabi Harun kakak kula angkat dadi nabi ben dadi juru bicara. Mergo kula niku alsak, kula niku pelo. Jadi pangeran yo ora nambani Musa ben tetep pelo. Baru kayak Musa pelo akhirnya ana nabi proposal. Nabi Harun dadi nabi ku dimintakan oleh Nabi sinten? Musa. Jadi oleh nabi diangkat. Mulane Nabi Harun yo sungkan kakak tapi wedi merkane dadi nabi ku baru kayak Musa pelo. Mulane kan ana kiai ra sugih kudu manfaatno ben kowe iso dadi kebutuhane kiai aja malah ra ana gunane, malah ra jelas. To melarat tapi pinter omong. Jeneng melarat ra pinter omong. Terus pinter opo kan? Bon. Itu cara pandang orang tareh. Tapi cara pandang orang tasawuf ngeten, walian total. Kabeh dunya wae pangeran. Mulane Asia iku bojone Firaun. Dipakani mbek donya haram. Musa cilik ya di rumah Fir'aun dipakani mbek dhuwit. Tapi wong donya wae pangeran darane halal ya halal. Nyatane bojone Fir'aun ya dadi wong salihah, anake wedok ya salihah. Musa cilik sing di rumah Fir'aun ya saleh. Iku nunjukno donyane wong kafir ku nek dipangan wong saleh tetep dadine ya apik. Tapi aja nyolong lho maksudnya.
Mulane wong sing terlalu zuhud, nanti kayak wong kafir ra gelem iku ya salah. Rumangsamu wong kafir itu dunya, itu dunyane pengiran. Buktine Musa di rumah Firaun. Nabi Muhammad cilike sing rumah cinta. Abu Lahab. Dunyane Abu Lahab kira-kira haram apa halal? Haram. Tapi nak wis dadi kekasih pangeran dadi halal. Perkarane cara pangeran yo dunyane lan ben halal iku kudu dadi kekasih pangeran. Jadi dunia subhat lah, nak semangan kasih pangeran itu jadi alam cara pangeran itu kekasihku mangan dunia. Laku rapati disayang pangeran mangan subhat tetap subhat. Mergo wong ra jelas mangan dunia, ora jelas. Fungsine ya ora jelas. Tapi nak wali kan fungsine kanggo agama jelas kekasih pangeran. Sing haram itu dadi halal. Tapi aja nyabu maksudnya sing dunia sing. Jadi halal itu kan ada dua ya. Ada halal ainnya, memang ainnya halal, kayak uang, kayak gandum, kayak beras itu halal. Tapi menjadi haram karena transaksinya. Nah ini bisa halal dikekasihi Allah. Ada yang haram itu berarti kayak khomer itu kan haram. Berarti itu tidak bisa halal. Masih wali nak nyabu ya. Ya ora oleh wali kok. Wali kok nopo? Nyabu. Ya ora oleh. Cari iseng dasem ora ono. Mana jadi wali ku ono jare guru-guru kula iku wali ku nak bodoni ku sing pinter, aja kok nak bodoni goblok. Kono cerita wali goblok kepengin dianggep wong wali. Bareng jam 1 bar Jumatan. Mbah kok ora Jumatan? Aku Jumatan ning Mekah. Lah sing takok wong ahli alim ngerti falak. Mbah nak bintu aja ngajak-ajak. Mereka nak jam 1 nih Mekah jam 10 Mbah Sudes tesih ngopi. Tapi dekne muni wis Jumatan ning Mekah wali bintu. Piye carane bar Jumatan ning Mekah cek jam 10. Sama nomor 10 nak jam 1. 4 jam kok lho. Jam 9 nggih. 9. Mulane saiki konangan wali-wali amatir konangan wis ora Jumatan jare wis Jumatan ning Mekah. Ning Mekah tesih jam pinten? Songo, mereka terpaut macam. Nah, dia terpelajar oleh muni kudune ngene. Kok betul Jumatan, Pak? Enggak cuma ngenteni kok ning Mekah. Nah, iku rada pinter. Berarti relatif terpelajar. Relatif napa? Kula baleni malih. Ini memang masalah-masalah yang kita tidak pernah tahu ila yaumil qiyamah. Nyata kula niku termasuk ahli fikih. Dan memang saya pelajari masalah halal haram. Kulo nu nate belajar halal haram mulai kitab Ihya sampai kitab Syaikhul Qadir Jilani, jenenge kitab Bunyah sampai kitab Nihayatul Matlab. Halal itu hukum, rungono nggih. Halal itu hukum. Yang tidak zat loh ya, yang tidak zat. Yang tidak zat artinya tidak khamr, tidak celeng, ya tidak batang, yang tidak zat. Yang halal menjadi haram karena satu proses yang salah. Saya ulang lagi ya, halal yang menjadi haram karena proses itu nanti selalu menjadi halal karena hukumnya halal. Bukan karena materinya halal. Jadi misalnya gini, Anda supir. Ya supir ya halal, kondektor ya halal, sudah. Padahal nanti itu ada orang lonte misalnya, umbal itu nganggu duit hasil dari lonte. Copet, umbal dari uang hasil nyopet. Dan dia pergi juga mau meneruskan aktivitas nyopet. Anda sebagai supir atau kondektor tetap halal karena Anda mendapatkannya lewat transaksi yang halal, meskipun dibayar dari materi yang asal-usulnya didapatkan dari haram. Mungkin Anda penjual pulsa, ya sama. Yang beli mungkin lonte, engkau pulsane dinggo goleki hidung belang atau sebaliknya. Kowe santri, ya wis pokoknya tuku pulsa dilayani. Kowe kan gak iso nulisi hanya yang berkepentingan halal. Ya pengen rapayu tapi gitu. Nah sama jual beras juga sama. Nah dipangan kiai, dipangan wong saleh nggo kekuatan salat. Nah digo wong nakal. Ya di kekuatan nakal. Mulane kan ning bis ra usah ndonga, semoga sampai tujuan. Sebagai tujuan nek wong nakal ya di tempat tujuannya ya kan nakal. Ya ora. Tapi dongakno wong ya sampai semoga selamat sampai tujuan dan semoga cita-citanya berhasil. Lo cita-citanya berhasil cepet yo. Paham ya? Jadi makanya hukum uangan, mana ternyata wong alim ora iso omong. Kulo sering takoki. Kulo nggih nate ketika Jogja gempa atau ada daerah-daerah yang kena bencana, saya pernah ditanya wong alim, padha ngalime takok. Gus, menurut Anda doakan selamat itu baik apa enggak? Supaya dunia enggak ada bencana.
Roh. Jenengan wong alim kok. Kalau dunia itu aman, sing kelon maksiat ya aman, sing minum aman. Ya aman. Meskipun nak ora aman, sing salat pun ndak aman. Tapi masalahnya nak aman, sing maksiat pun aman. Akhirnya kan wong alim ora wani omong. Ya juga Gusti nderek mawon kan mergo